Asik. Ayo Pak Pono. Aku iki tukang tambal ban rezekine sadalan-dalan golek pangan duit sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan asik. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duwe kantongan lagi apet petangku krasa kroncongan oh iya sing di omah goyang-goyang-goyang nyuarakan Mbak Diah ngetek ayo. Ayo Mbak Tin. Macet-dor, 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 dor. Ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Macet-dor, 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 jedor. Ban pecah maneh. Esok rezekine tambang lumpuk oe tambang lumpuk oe tambang lumpuk oe tambang lumpuk oe tambang lumpuk Pak Pono nyuarakan lho iki aku iki sabar ya Mas urung wayahe mlebu mbok lebokno lho wis kudu ae Mbak iya aku iki tukang tambal ban rezekine sadalan-dalan golek pangan duit sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan wasa apik bosku duit kantongan nasib apet wetengku krasa kroncongan kasih bersama Araka